Jadi wae diulet-ulet ngono kuwi. Berarti kambile tuwitik no, Mak? Oke. Oke. Nek iki mamaku. Engko nggih lawuh diwel cacak, Mak. Sampai ngguyu to, Mak? Waduh rene. Ya ngono mesom, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, YouTuber Deso dari Blitar Selatan dengan alat seadanya, ingin terus berkarya ya. Oke ya, sahabat Deso, di video kali ini saya berada di rumah, dan rumah saya berada di Desa Kali Tengah, Kecamatan Pangrujo, Kabupaten Blitar. Dan di video kali ini lho ceritanya bapakku tas golek iwak. Aku bar metu teko omah bapak jerit tas golek iwak, aku dadi lapne lur, ndak melu. Dan iki ceritane mama masak iwak kali lur oleh bapak, dan lihat keseruannya iwak ide apa nih. Ojo lali dukungannya, like, comment, share, subscribe, biar channel ini bisa terus maju dan bisa berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain. Nah, iki ternyata wis mari bedet ya, Mak. Wis lagi iwak ide apa nih? Gelinteng ambek digoreng gila lur. Delinteng itu bumbunya apa ya, Mak? Lek delinteng. Ini lombok godong sinom. Nah, kemarin ada yang tanya godong sinom, Mak. Godong sinom itu godong apa, Mak? Asem. Nah, iki lho, kemarin ada yang tanya godong sinom, godong asem, jare Mak. Asem iki kecut ya, Mak? Iki Mama. Nah, iki godong sinom iki lho, Lur. Iki nggih sing iki bumbu lintingan, Mak. Iwake apa ya? Woi, kira lari wae. Sing delinteng sing cilik-cilik iki, Mak. Nah, iki oleh bapak. Iki sing delinteng sing cilik-cilik. Delinteng iku engko lek nglinteng nang kreweng ya, Mak. Di lek ngarani dicampuri kambil. Terus kayak bumbu kuwi. Terus dilintingi kayak godhong gedhang. Dikekne kreweng. Kekne kreweng. Kayak lek nglintengi pirang jam? Wis akat. Oh, alah. Tak kira jam-jaman dejami ngono. Nah, iki lho, Lur. Sak matenge. Oke ya, buat sahabat Deso, jo lali dukungane ya. Mak, saman koyo biasa, Mak, jalu dukungan, Mak. Adep rene, Mak. Entang. 1 2 3 entang. Entang. Nggih. Loh, jangan lupa ngono koyo biasane. Adep rene, Mak. Entang. Entang lho. Ora. Entang. Entang. Dan dah subscribe Pak Jempol, Mak. Oke, Lur ya. Iku ibuku, mamaku, jangan lupa subscribe. Dan bumbunya itu mentahan, Lur. Mentahan, Mak, kuduan. Bumbunya itu mentahan. Resepnya kan mungkin orang kota atau mungkin setiap orang itu bumbunya lain-lain, Lur. Kalau di sini ya itu bumbunya mentahan ini, gitu, Lur. Ini juga ini bumbu mana? Linting lah. Kau lihat keseruannya lintingnya kayak apa? Matengnya jare mama nggak jam-jaman cak mateng nih. Lintingnya yang kereweng lor. Lintingnya ini. Nah, itu mama sambil ngulek bumbu. Terus iki nganu. Iki sing digoreng, Mak. Bumbune berarti iki sesok sing digoreng kena tekelo, Mak. Nah, iki tekelo sesok lor. Digoreng. Wow. Awas, satu ini kecemplung. Mas, sahabat Deso, jelali lor dukungannya. Di sepurane gedeke sik bolong-bolong ya, Mak. Jaluk dukungane, jaluk doane. Muga-muga iso gak ne pawon mamak. Meskipun wis pokoke intine gedeke ben dak bolong ngene, Mak, sok ya. Isa nukokne gedek sing anu. Amin. Terus kuwi mburine sampean apa, Mak, kuwi? Tikom. Dikai gatot ya. Walah gatot kok ngene mbah sapa mung jenenge? Katirah. Aku mung idolan lho ning video iki. Idolan aku entuk rezeki gatot. Nah, pokoke simak keseruannya engko nggih. Nek gatot iki masake lek sore ya, Mak, kita jilan lek sore ya. Karo ndelok TV. Terus TV ini lek ning desa ya ngono kae ya, Mak, ndak pateng genah. Tajilane gatot lho.
dia makan bareng-bareng lumpuk sak keluarga. Oke ya. Engko sik sambung neh mak lawe pasang dintingi. Kare lek terus nih mamak sik marut tampil, sak andale marut tampil enggak tak rekam. Mungkin marute kayak biasanya teman lek marut ditusuk-tusuk. Bisik-bisik berarti enggak tak rekam kayak biasanya engko mamak pas dintingi wak lek iki. Ono ki lho langsung diparuti kambil. No padha ae ya. Padha ae lek le marut. Ya semak ya wong padha ae enggak tak rekam. Lek marut kambil padha ae. Oke lho tak sikit besek ngenteni mamak nglintinge. Karep suwi yo marute padha ae. Nah iki lho Lur. Ditemani dengan kucing kesayangan biasane. Lho mau njaluk pangku lho mak engko. Njaluk pangku wis tak gendonge. Iki Moli tak gendong Lur iki. Jaluk pangku kulinane ya. Mamak marut kambil jaluk pangku. Grung wasak-wasak. Oke ya, sahabat desa, gitu dulu videonya. Kok gitu dulu. Tak skip sik disambung kok mamak nglinding iki, Pak. Nah, ini lho, Lur. Ini Moli nyapo kok jaluk pangku. Jaluk, Lur. Moli iki sembuarang doyan iki kambil parutan seneng ya, Pak. Kambil parutan seneng. Terus apa mang? Mang mamain jangan nganu, godong apa? Godong bayung. Ya suweneng lor. Kucing piye lagi kulupan barang doyan. Ya mal. Iya arep tenan kuwi entak e. Habis itu lho lor. Entak e. Moli. Yo, kelapa itu. Nah iki lho proses penglintingan. Jadi wak iki dulet-dulet ngono kuwi. Sebenarnya kambile tuwitik no, Mak. Hah? Oke. Nek iki mamakku. Engko nggih lawuh diwel cocok, Mak. Sampai ngguyu to, Mak? Waduh berene. Ya ngono meso, Mak. Dilintingi. Iki cuaca alhamdulillah ya Mak, senajan iki ketiga tapi sar berubah nih ya Mak. Arep rendeng ini kan. Ndak arep lombok. Lombok ego mati wis arep nandur nih Mak ya. Sik tetahan jeri ngesare ora apa-apa Mak? Iya. Lebih ya loh. Udah suntep bibit enggak Mak? Dadi ngono iki lho, proses gawe PPC. Engko ditumpangne kreweng. Ono kudu padha ya Mak isine? Iya. Oh, alah ndak. Tak kira kudu padha. Elor gluduke padahal iki ketiga ya Mak, tapi gluduk. Pengen sampai gogon neh. Banjir kali ini. Tak cita panen raya iwak lor kali ini gede nih tapi so, meskipun kali gede lor mancing wis tenan ndak bingung lawah nih kini lewak kali ya pokoknya gereng di lawah diwolone lah tenan nah kayak gitu proses pengungkusan ya atau wis pokoknya buntel iwak ini engko didelok pemanggangan. Nek mangane engko paling tak dadekne konten dhewe lur. Nek tak campur karo kene mungkin borongan aku engko malian. Mungkin engko mame bareng juga diwol hari iki bareng-bareng sak keluarga lur sore. Oke ya, tak skip sik. Sing jelas wis ngene iki lek bunteli bunteli apa ya lek ngarani iwak. Bahasa Indonesiane lintingane apa, Mak? Lintingan. Lah itu lho Mak bungkusan. Oke ya Lur wis ngono kuwi lek nglintingi engko kari numpang ning kreweng terus sak matenge. Oke ya aja di skip lho pokoknya engko kliwatan lho sampean dukungane terus. Nah ini lho Lur ini yang ini ki lek gawe apa mengarang lintingan iwak linting ditumpang ning kreweng gila tak buka wes pi lintingan iwak wis pertumbuhane kreweng ini ki
ditutupi lempar, lempar sangka watu. Nah, menunggu sampai mateng. Arah-arah mungkin satu jaman lah. Satu jam. Oke, engko delok kalau apa matengi. Pokoknya jadi skip-skip. Kayak gini lor wujud apa mak ngarani lintingan iki mateng mak setengah jam kas kita balik mama kayak gini lor wes rada gosong-gosong godong tapi belum matang. Oke ya sahabat desa, gitu dulu videonya. Mungkin kalau matengnya sama ndelok di video selanjutnya di mam karo di wol. Terima kasih waktunya yang udah menyempatkan nonton video ini. Mudah-mudahan kalian semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dimudahkan segala urusannya ya. Saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.